Minangka kangge mangayubagya madhegipun Balai Budaya Sukareno, Pemerintah Kalurahan Sukareno Sentul Kulon Progo gelar Sukareno Expo kejawi kangge mekenaken potensi UMKM krida menika ugi nyegahaken maneka werni kesenian tradisional. Puluhan pelaku usaha kecil mikro dan menengah UMKM ingkang asalipun saking padukuan ing Kalurahan Sukareno Kapanewon Sentul Kulon Progo nyartani krido Sukareno Expo 2021 ingkang mapan wonten ing lapangan Sukareno dereng dangu menika. Wonten maneka werni potensi UMKM ingkang nyartani krido menika wiwit saking batik, kerajinan, enggo olahan pangan. Krido ingkang mendhet ira-iran UMKM Bersatu Sukareno Maju menika dipun ajab saged nikelaken karaharjanipun masyarakat. Lumantar pameran UMKM. Krido menika dipun gelar minangka kangge mangayubagya pangepyakaning Balai Budaya Sukareno ingkang nembe purno dipun bangun. Pambangunaning Balai Budaya ingkang dananipun saking dana istimewa menika kaajab saged nyengkuyung kupiyong lestantunaken krido budaya ingkang wonten ing satengahing masyarakat. Berharap ini menjadi sebuah awalan. Peresmian ini mungkin dikatakan mudah, bisa mudah, dikatakan sulit juga sulit. Tapi semuanya bisa kita lakukan bersama saya, karena saya melihat bujuk rukun Bapak Ibu semuanya dari Kalurahan Sukareno. Yang paling penting bagaimana tadi sudah disampaikan Pak Lurah, pemanfaatannya. Pemanfaatannya dioptimalkan, tentunya memenuhi terhadap regulasinya. Kejawi sagetipun mumpangataken kangge papan sinau para siswa utawi papan kangge gelar maneka werni kesenian tradisional Balai Budaya Sukareno menika saged nyengkuyung krida wisata ingkang wonten ing laladan menika. Mekaten palapuranipun Jatmiko Hadi saking Kulon Progo.